Hasil bibit dhewe bro, umure 1 mingguan, iki tukule ora bareng, enek sik keri nandure sih bareng, cuman mungkin mergo kurang kocore wingi kadang lali ngocor lagi tukul, liyane wis sakmene. Coba bibit dhewe barangkali sesuk iso awoh. Nek jare iki tanduran enek lenang enek wedok iso awoh, soalnya kan enek penyerbukan. Mungkin coba nandur akeh mbok menawa sesuk iso awoh, yo muga-muga awoh njaluk awoh. Kabulnya ya Allah. Daripada nandur opo lah, rapati seneng aku sak liyane. Nah, iki contoh wis 1,5 tahun. Iki jenise beda karo sik iki. Iki hampir 2 tahun iki. Cilik-cilik iki wis setahun punjul amarga kurang diopeni. Mulai saiki coba tak kocore terus tak rabok, tak rumat ngono lah. Barang di rumat aja hasilnya beda karo barang ra di rumat. Ya bro. Wis cukup dhisik info buah kurma nandur dhewe. Nandur kurma saka buahe dicikuk bijine terus ditandur. Ya wis nek umur sebulan coba posting maneh. Cukup dhisik. Wis mantep iki, hampir tukul kabeh, sing ra tukul mung siji iki tok, liyane tukul tukul arwana tukul arwana ning Trans 7. Ya wis atur suwun.